ini diajeng. Oh nggih monggo Kang Mas, ya Allah. Apa kowe ora krasa tak kangen diajeng rene? Jane aku ya krasa lho Kang Mas. Ning piye meneh kan lho bojoku. Oh ngono ya. Ora pamit aku. Wong ayu kebujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Sungguh bagus pemujanku. Rasane atiku. Rena wengi ra bisa turu. Wewayanganmu meridu atiku. Rina wengi tak tunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mare among sira kang bisa nambani. Aku ora ditambahi ngene iki rada piur. Ya ngono ya, ora apa-apa. Kok mboten sami kalian iki to, Pak? Ora, abange kudu jadi biru. Luntur reyut suwe-suwe. Iki koyone palsu iki. Ijolke sing abang sing asli. Aja sulang wong bagus. Tresno kuwi ira bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumandhing ana ing sisih. Sewenggo suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu. Rena wengi ra bisa turu. Wewayanganmu ngeridu ati. Rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu Rini bali rasa kangen ora bisa mare among sira kang bisa nambani. Untuk tim dokumentasi tolong yang di bawah juga diambil ya Mas. Jangan hanya di atas terus, masa denganga. Kan nggak enak kalau denganga. Hah? Oh sing isor anu meletak Mas.